Ya. Langsung mawon nggih. Langsung sing ngakon nganggo bawa ya sapa? Mboten enten. Lah iya. Ngarit. Makasih lho coklate. Pripun? Makasih coklate. Dihabisin ya. Iya. Neng mengko masa ya arep neng panggung. Aku ngenteni tekanmu. Ngrungokke suaramu ku ning atian. Ning ati napa? Adem. Sejuk. Iya. Ning kok emane kowe watuk. Makane iki gek obate diombe aja mimik es wae. Nggih, Mas. Matur suwun. Aku nggatekke karo kowe jane. Ngetekke napa wong kaya ngono? Isih dipae